Nandar mundur siji kanggo sing lagi pantau terus lewat channel Dalbo Multimedia Pro super spesial Bapak Iman Doko sing paling sayang kanggo Boke ada Mama yang ada kanggo Senok Vera Aprilia Senok Yanti sing araning Taiwan kanggo mamaku Sukadana kanggo Mimi tuan rumah Mimi Oom Rani Jebo sedulur ada Espen Sindra Putra Tangkan Deksik Gunung Sari kanggo Mimi Oom Mamaku Sukadana uga Mimi kuwane gede Mama Gono Mimi Oom Bunda Yuli Kangkong sing duwe kawasan Jipret sing duwe sumber rezeki Bunda Dede Wahid sapa kana mau kah? Hah? Kang Rajo Kang Tado Kang Tado Sindia Pawang Taiwan Kang Tandok Kang Tandok Sing dua Rizky Salon Amedi mau pergi pulang mimpi ondare udah kaya wis pareng arep dilamar masih kanggo Bunda Yuli Kangkong sing sumber rezeki Yayu Tuti Calo Kasih Senokuna kanggo sinten mak Mimi Juju Mimi Juju lamun kula siap kawin karo sampean Mimi Juju dijajar pasang Mimi Juju numpake sedan Mimi Juju eman dilanjutna Kang Nardok Sindepawan Malaysia Kang Nardok Sindepawan Malaysia lamun Kang Ragu Mimi Juju sigareun dadak kula anak gambare anak senyume Mimi Juju bunga cinta Mimi Juju kakyaning mata Mimi Juju eman Mimi Juju kanggo Mimi Juju kanggo Kang Nardok Sindepawan Malaysia Kang Nardok Sindepawan Malaysia masih kanggo Mimi tuan rumah Mimi Oom Mama Gono Bunda Yuli Kangkong singga sumber rezeki kawasan Jipret kanggo Papa Handoko Wijaya kanggo Yayu Tuti Calo Kasih Mama Agi kanggo Nokuna sing arane ngokong Mimi Juju Mimi Juju Bunda Aleno mau pergi kula mimpi ondere udah kaya wis parek matuan rumah arep dilamar mama tuan rumah Mimi Juju maling kanggo Mas Nardok Sindepawan Malaysia Mas Nardok kanggo Mimi Oom sing duwe
dijajar pasang angkudin numpake sedan angrobi kanggo angrobi miming cucu kanggo Mas Nardok sing duwe pawone Malaysia. Lamun kakang rago mimi cucu sigaran dadak kula anak gambare anak mimi cucu bunga cinta nempel ning dada Mas Nardok sing duwe pawon Malaysia. Kang Nardok sing duwe pawon Malaysia. Ayo kanggo Arobi maning sinten Pak? Pengantin kedua mempelai, pengantin kanggo pengantin kedua mempelai, pengantin kanggo tuan rumah keding Mimi Oom, Mama Gono, Bunda Yuli, Kang Tono, Yayu Tuti Calon Kasih, kanggo senokuna sing arane ngongkong Mimi Paris. Mau bengi kula ngimpi pengantin iman pengantin dijajar pasang yayu pengantin sing paling eman yayu pengantin kanggo Arobi maning. Ayo Arobi kanggo Arobi terus Arobi kanggo Mimi Cucu kanggo Mas Nardok sing duwe pawon Malaysia. Lamun kula siap kawin karo sampeyan Mimi Cucu dijajar pasang Mimi Cucu numpake sedan Mimi Cucu Kang Nardok sing duwe pawon Malaysia. Kang Nardok sing duwe pawon Malaysia. Kang Nardok wong gede muhidang pengantin atiku lawis demen turu lap-lapan ayo pengantin yayu pengantin eman bunga cinta yayu pengantin nempeling dada yayu pengantin sun Mas Nardok sing duwe pamane Malaysia. Suwun kanggo Mimi Cucu. Wis dihormati kabeh. Oh ya. Senajan kula wis ngupain salah sawijine kenang-kenangan lawan ananging kula durung percaya 100% bahwasane memang demen lawan kula Pandanasari. Maksudnya Kula gelem rumah tangga tepung dari sawiji lawan rene tapi pada-padane kula rumah tangga kula duweni salah sawijine penyuwunan. duwe dijalukan Nggih. wis wajar lan lumrahe lamun wong wadon demen lawan wong lanang atau wong lanang demen wong wadon mau duwe dijalukan wajar hukumnya lumrah apa kang den jaluk maring awakmu Pandanasari. Duduk emas permata sing dadi jalukan Pandanasari. Duduk kereta kencana sing bakal dadi penyuwunan Pandanasari. Pada-padane Pandanasari membangun salah sawijine bahtera rumah tangga kelawan rene kepengin pisan Pandanasari dibangun salah sawijine taman ananing sepinggire laut Junti. Dan dijalukanmu iwal kejabapan gawe taman anak ini pesisir Junti kono. Pun sing nomor 1 Ana maning kang nomor loro kula kepengen kaya drene gawe tambak kanggo pembatas laut kang ananing pesisir Junti supaya ombak mau beli bisa mancing ananing penduduk Junti. Jadi sisa kangkung gawe tambak atau nabi baru maksud dan tujuannya orang dan kalian iwal kejabak aja sampai ombak laut nerjang sepinggiring desa kono. Pembatas ombak sing dijaluk ning kula. Waktu ini 3 tahun tanok. Kesuwen 3 tahun. Waktu ini kesuwen. Kesuwen bakal 3 tahun mah. Lamun 6 bulan prian. Aduh tambah pisan. Orang yang tenane kita masih pasti baik. 3 minggu. Mau aja 3 minggu. 3 dina. Beli 3 tahun, beli 3 bulan, beli 3 minggu, beli 3 dina.
Padat-padane oo gelem nyumponi penjalukane Sun Padansari. Sawengi kin oo kudu bisa nyumponi apa sing tadi penjalukan Padansari. Hanya Padansari. Jalukannya aneh-aneh baik. Semono laut luas. Pinggire kudu digawe taman lan digawe penduan tambak. Sepi sewang iki dadi. Padansari beli maksa kelawan derene oo. Lamun oo memang demen kelawan Padansari, tentunya berjuang supaya bisa membangun balik dari rumah tangga kelawan Padansari. Lamun beli maku ya wis kula balik maneh. Padansari. Aku kidam bawa wong Cina paling sakti mandraguna. Apakah dari pinjalukan tidak serta Padansari. Aku dam bawa bakal nyempadani. Tak tunggu apa sing bakal dadi bukti rasa cintane Kidam Bawang lawan Padansari. Bakal tak amat-amat sing kadon. Selamat berjuang lamun ki Kidam Bawang memang bisa kanggo mampu apa sing dadi penjalukan Padansari. Permisi Kidam Bawang. Ladala aja dikira aku wong Cina. Aku wong Cina sakti mandraguna. Dam bawang apa adalah ikan gurunda. Wong sakti apakah bakal terjadi dan bakal dumadi. Wong wilayah awitnya namasiwa. Santi. Wahai bangsa sedikit yang berkayangan. Sing ada ning jembatan bodoh, sing ada ning kowokan, sing ada ning kocoran. Lu tolong umpul kabeh semua. Anak Gusti kula diundang mongkon kumpul sampean marek ning Gusti Dam Bawang tur. Wahai bangsa sedemit, bangsa yang berkayangan, perlu tak sambut gawene, perlu tak jaluk tenagane. Lu tulung gawean taman anak ing pinggire pesisir Junti. Uga supaya ombak laut bisa terjang batas desa Junti. Gawean tambak, ayo sidang kerja KB, aja nganggur pengelanya. Rewang gawe maring aku kita bawa gawe Sapa gawe taman, sapa gawe baron ning pesisir Junti. Ayo tur pada molaca. Mola batane watune pasire dunjali kame ayo. Ayo tur. Kurang ajar Kidam Bawang. Nyata-nyata lagi Kidam Bawang licik permainan. Jaluk sesambat lawan sebangsa jen setan dam yang berkayangan. Kanggone membangun salah saja taman anu ning pesisir Junti. Ning lebak yen Sun Padansari ora bakal tinggal diam. Bakal tak beber selendang berayang supaya jagat nganti laksana wayang esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, kula nyuwun pitulung dumateng panjenengan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tur jagate wis esuk. Bang rainan ning penawat wetane wis padang. Ayo bubar. Tur para balik permisi Agusti. Dam Bawang permisi beli sanggup jagate wis esuk. Ladala kurang aja para huyang yang berkayang nganti bubar. Bang Raina us ana ing pengawat wetan. Seorang-orang ngekaken sabing yang jatuh kukur. Ya. Dudu manusia sembarangan. Iki dudu esuk sepain, tapi nyata perbuatan Padansari kang sengaja gawe bubar ning pasukan aku. Kurang ajar Kidam Bawang. Licik permainan sira. Bokat kita kesaliramu memang wong sakti mandraguna. Tapi nyata-nyatanya curang tumindak Kidam Bawang. Dudu aku Dam Bawang kang curang. Tapi sejak ini sira Padansari kang licik. Kidam Bawang. Oh ya. Penasaran kawan Padansari. Ya. Dan pengen sira wong sakti mandraguna. Kudakan Padansari yang sira mampu. Ada bangsa luas.
Ladala urang ajar Pandansari nyata ingata Sirawadin lawan Kijang Buawa. Wahai bocah judi, karena berani aku Kijang Buawa tanding lawan Dimas Sunti Pandansari. Pandansari Wadin lawan aku Kijang Buawa. Namun benjang dari desa lebagian aranana desa Junti Wadin. Pandansari takut dan bangsa Wurwani Kijang Buawa. Biadab keparat. Rupanya masih penasaran Kijang Buawa lawan isun Pandansari. Aja disangka Pandansari wong wadon kang biasa. Bakal tak emang sawura sampai di mana kesaktian Kijang Buawa. Ayo Kijang Buawa, yang baik-baik sirah masih penasaran kawan penasaran. Kudakan Pandansari namun sirah mau. Lada, gawe pegeling aku Kijang Buawa. Perang tanding lawan Pandansari. Nganti mayu-mayu. Pandansari melayunya mambak kedok-kedokan. Kurang ajar Pandansari. Wahai bocah judi, karena perang Pandansari melayu mambak kedok-kedokan. Benjang rameng zaman lebagian aranana desa Junti Kedokan. Pandansari tunggu aku. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci. Nganti pegel simbukan Pandansari mbayoni kesaktian Kijang Buawa. Tapi orang bakal nyerah Pandansari. Rela jiwa kelawan raga mempertahankan diri isu tenimbang tepung tadi sauji kelawan Kijang Buawa. Ayo Kijang Buawa, lamun sirat titis paningan gula tangan dengan dianep Pandansari. Ladalan anak segerombolan kebun apa kini bakal nyebut Pandansari di kebunan ini. Pandansari aja melayu sudah. Kurang ajar. Bagian wadon sakti mandraguna. Tak ada singur mayu itu, tak ada sing itu mayu galau. Ladala. Hanya Pandansari nusupe ning kebon-kebonan. Hanya. Wahai bocah judi, karena peragi Pandansari nusuk ning kebon-kebonan. Benjang rameng zaman lamun dari desa aranana desa Junti Kebon. Pandansari masih penasaran Kijang Buawa. Pandansari melayu ngalor di udag ngalor, melayu ngidul di udag ngidul. Hayo Kijang Buawa, bakal tak tuntut, bakal tak ajak adu kesaktian lawan Pandansari. Ladalah apa kan segerombolan wiwitan pring ning ngebakin Pandansari bakal nyebut anane segerombolan wit pring. Hayo Kijang Buawa, hutakan Pandansari lamun sirah. Kurang ajar. Amitabha Ladala kurang ajar. Ampe ngos-ngosan, ampe kepingkal-pingkal ambakane aku Kijang Buawa. Ladala. Aja dikira aku Kijang Buawa beli katon sira Pandansari. Sira nusuk ning sor ing sesering barongan pingori semono rude semono akerine. Ladala kurang ajar. Aja dikira aku Kijang Buawa wong barat, Kijang Buawa sing takal sing segara Cina nggawa pas bisnis inten berdia. Sun sengaja arep ngerakan masyarakat Junti, arep tak tahu mas amber pingori diliak-liak pada rubuh ing wong Junti. Kurang ajar. Wahai masyarakat Junti, pada kumpul. Aja dikira king kotak aji dalam gusti. Kini benai mas kang masih bongotan ang masih asli. Ayo
masyarakat Junti ngedet hikuano lanang wadon pada kumpul cak mas ayo pada rebutan lanang wadon apa ya ayah Pringori wanti rudu pampe pada lempes adalah Pringori yang si sangat anak si Nyongat kari siji ku. Parisiji Pringori semanake wahai masyarakat Junti khususnya karena Pringori semana rubuh kabeh ada kumadakan nyongat dari benjang rameng zaman lamun lebatin tuh arah desa Junti nyongat mulane kabeh masyarakat Junti pada cilik tuanong lanang wadon benjang kesababan mas aja maning rombongan ibu-ibu nih yang beli pengen ngandang mas sing lanang apa wong Junti mah pengen ngandang mas oh lamun contoh lamun tiba ting panjak ke panjak surma bagian lanang gak beli kari-kari mas anak panjak ini kumang beli nganggo kalung tiba ning ngatane mata mas kula ada kapan yang randak di mata dia karak blorok ladiala melayu ini mas Junti nanti membek kebun apa itu Kebun kacang. ladala kebun kacang wahai nayagana ya putra peceluk laras belok Indra putra nomor 1 gambalan diracun sini dedek pun mengiring-iring sampai aku miyak kebun kacang Orang
Ora lari sareng mama kembang. Mama kembang. Mama kembang. Sareng kuda Emilia di. Sareng kuda Emilia di. Bunda Yuli sareng Kono senajan jauh Jakarta. Mama kembar, Mama Supi ngomong. Tuli lagi lah kasih ngomong. Sareng anak gede, sing duwe pawon Malaysia dhewe. Lawas jemani. Pria ngaku cuma nang barang aset. Mama kembar, Mama Lumana gede, Mama Donang. Wani sepi jempling tak sawan dedi piana. Ladalah. Ora kali sareng Mimi. Ruline gede. Mimi air gede. Sareng Mimi sintane gede. Pinangka si dua mene. Mimi Supi. Ini namanya Mama Supi. Sareng Mimi gede.
Wasyamani Priyangga Gurayaksa Mama kuwi ngerti sareng ibu kuwunan mama Jumeneng marang tempat pengguna alas jati anu bahkan Priyangga beli bakal jengkar saking tempat pengguna yen wis nyawang wit-witan kang gede kakayumi kegodongan aku melawe kau bemaklumnya bangsa dan kuliah Nuruli sareng Bunda Didi Wahid Bunda Yuli kang pangandaran dewe turut matuk lawan perintah kang dari penghuni tapi anak kang ganti mantak hera yen awan nganti tutup sedila Didi Wahid minangka calon tuan rumah jaya laksana yen bengi nganti tutup sewengi yen wis nyawang tempat panggonan nganti surem paribawan godongan nganti padaan harap ada bawa gara-gara latala orang disangkalan orang sesungguhnya anak jalmane manusia sing bakal kumawani lan kumalaca melebut dening tempat panggonan akal manusia ente ala Mlaku saking enak
ke guru kan sampai serang. Terus dimpane goreng lah aku akan. Ya nyerang kalau orang guru kan. Dewek ke mana? Nang duwe banyu beli kana. Ana duwe banyu mah. Banyu aqua. Aku mah kudu tuku nganggo duit. Di banyu apa? Banyu anu bae sorokan. Toli wakadra nasib ki lagi blenak teman. Blenak wakadra tekan ngalas dhewekan. Mau nama metu sing pondok pesantren di wong loro. Syekh Bentong kalian wakadra. Tekang tengah ngalas ditinggalaken wadah blai. Singli bener mas Syekh Bentong. Apakah Syekh Bentong sengaja arep mateni wakadra? Apakah Syekh Bentong sengit ning wakadra taya? Pak Abis kaya keren sing ngaran alas kok sejen karo alasan. Kari alas mah genahe macan. Kena satu kewan. Sing ngaran alasan menurutku enak. Ya. Pak Abis kaya keren percuma miring tumindak eden Syekh Bentong. Wis arep balik maning pondok pesantren. Sebab Syekh Bentong ini mari nafsu makan wonge ati padukan Gila wanita jagoan dua enda wakadra burung jurang ditunjuki alas rezeki aji kali banjir ditabrak aku kang tarina apa kali kang tarina sin gunung Arab mandi sampean balik kenapa balik teman nafsu wani balik dewekan tekang teng alas sampean jangger bae nalika dirining sampean pamitan kawan Ramanda Guru Cakrabuana sampean ku ngomong ora bakal adoh kelawan dirine kula paribasane sehidup lan semati karo kula tapi nalikane dirine sampean diganjar nembe mlaku dhewekan sampean wis blik iyam pengen balik maning janji apa sampean ya itu mengko ngonte artine wakadra mah pengen ngulik karena umur dhewe situasine apa situasi alas den wakadra mau wedi gak kau sing alas lihat bae sampe ya tulis sampean dinuju mang desa-desa itu tujuannya apa sih den
Ari sampean ge masih takon bae. Ari sampean lagi waktu ning pondok pesantren ka perasa kula ku ngerongoken wiraosane Ramanda Guru Cakrabuana. Yang ngerokon anin deh. Ari pun masih takon. Beli kerungu omongin Rama Guru. Oh, halagi. Pasang emang ngantuk sampean. Kayane mah. Nalika Ramanda Guru Cakrabuna wiraos lawan utus dirine kaula termasuk dirine ini sampean. Ninggalaken pondok pesantren dudu bae kepengen menikmati suasana lan keindahan yang alam. Namun tugas kang dipundak marang diri kaula termasuk dirine ini sampean ngerupakaken salah sawijining siar perkembangan agama Islam. Nerusaken perjuangan yang para nabi, diterusaken ing golongan yang para wali, termasuk mengemban amanah saking gunging kadang lan para wali, sampean termasuk dirine kula. Mulane manjing ning pelosok-pelosok pedesaan, ngurungu selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat, beja sing sinampungan. Ari wong eta bakal ngerokokaken sindan nembang, ngerokokaken gamelan masih angkluk-angkluk bang. Tapi omongnya Rama Guru beli kerungu. Wah, Dalam den. kenen ya wah. Nalika kula karo sampeyan diutus kepengen ngajaraken sarta ngembangaken ajaran agama Islam, khususnya ning pelosok-pelosok pedesaan, tapi swiring ning pemerintah dalam Cirebon. Ngrungu bahwa ing satune rakyat dalam Cirebon masih akeh penganut-pengarut ajaran Hindu Buddha. Oh, kesangyangan. Penganut ajaran Sangyang lan penganut animisme lan dinamisme waktu kayu sing disembah. Astagfirullahaladzim. Mengujar ajaran agama Islam kita nyembah selain karo Gusti Allah Ta'ala iku hukume musyrik. Ning sajroning agama Islam merupakan anak tertulis lan termaktub ning sajroning Al-Qur'an bahwa Islam merupakan salah sawijining ajaran kang indah. Lan uga sejroning agama Islam iku langka. Langka apa den? Ya sejrone agama Islam iku langka apa? Sejrone agama Islam iku ana segala-galane. La ilaha apa den? Jare sampean kan nalika Rama Guru ngengken sampean ngupai rakyat sing kaum hawa. Hah? Anak masyarakat sing ngerti ning tentang agama Islam. Jiwa pribene bocahku. Sowak ini sak bentok iki. Alune mak ngomong mak enak cemblong barang anu ditinggal kuasa. Apa ajak-ajak di tengah alas di anak setan. Apa-apa di tengah alas di anak datamik. Wah, tak pikir-pikir mak kucilan sak bentok. Den, delangan satu contoh wak adra. Yen bener-bener ana satu kewan, bener-bener ana datamik, beli bakal mundur. Aja maning setan 40 300 beli bakal mundur wak adra.
kun maning setan bibite setan kun maning setan bila kulus gede watak remet setan tak remet setan sing berkopo setan paingana bocah kan tinggal ada aduh tolong ngajak letus Pak Kadro ya ada lain lebakin Pak Kadro umur aduh tolong ngajak ganggu ya ya Allah semoga berkata gede gendang kokok lah semoga gede tolong ngajak ganggu tolong ngajak ganggu lain tidak itu tolong nang setruk wah Jesus wene kawe nafsu kawe tunggal kurang ajar latih saya pelaju batin saya betong Masya Allah itu saya sekarang utangan ya Allah sebelum ketika Allah deh aduh tolong mau deh aduh jagat semono patah padang kini petang dadak Wakadra nunang harus sampai nih bawa alam apa wak? kayak ini bawa alam akhirat ini petang dadak lah manusia asifat teman anak rambut ngerawis anak sadurane kedik aja dinyak ini salah apa lorok ya aja mules mules ya artinya ada temen alam kiriku sejen temen kono aduh tele ngambune benak alam kiri anak-anak butut ini saya sesek aduh deh alam dikit deh maukah petak kini padak dengan dimani jagat apa ya Allah berarti bener-bener anak si gawe pengaruh gini ya Allah Pangeran. Ya Allah. Kuaya nyamon kecanda. Rebah. Aduh, syukur selamat. Aduh. Nah, tulungan nah. Bocah kamen dia tuh baik untuk bisa baik wak atrak. Selimpat. Arus setan mau. Aduh. Kayak kalah witan apa popoke toli witan goyang-goyang aneh witan koyo dapat goyang-goyang sesegel kok dingin gak aduh toli sing aran anu Den ya Allah. Aduh. Mau tarik mata ini. Nama pesan jare sampeyan kuwani. Petemen gua.
Ari tak rokok kening kula jamaning siji loro 41 jejer sampeyan wani. Ari ku nembe kenemoni siji bae sampeyan wis kewedian. Ya jadi kebot laka, buat bohongan, jokan tak ini. Wedi den, kelemahannya apa sih den? Sampeyan ku wedi. Wedi den. Satuan sing kaya konon ku. Leres. Sampeyan teh durung weruh cara-carane. Satuan mangkene asal sampeyan ngomong. Super benar. Temenan. Waduh, jangan bohong. Ki, kula sing ngomong, rongokaken. Kaya apa sebutan? Iya tak? Yai. Cak satu sana pengen meruh. Delengaken. Iya ya. Yai. Wis sak bakal konon mah. Minggir. Gampang baik ilmune. Wah, pinter Wakadra kok. Basah Den. Orang gelem ngalian yang Orang gelem encak sampai ya. Penasaran temen sih. ya sampeyan jajal. Kononku. Ya iya kayak kula mau. Alah jampine beli sih Ya sampean. gampang kok jampi ya sampeyan sih masih jampi beli. Beli. Wah, paingan dikeroek ning sampeyan malah nambah maju, beli nambah mundur. Di jampi ning sampeyan. Jampine gampang mangkene. Priye? Nini ukus-ukus, saki ukus-ukus. Kusukus, sakit kusukus. Ndeleng batur bagus-bagus. Batur bagus-bagus. Ndeleng wakadra kaya tikus. Wakadra kayak tikus. Sebab wakadra ora lo kadus. Wakadra ulah kados. Cike kanan dong. Konon jampine. Iya. Minggir. Serah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki ukus-ukus, nini ukus-ukus. Delang wong bagus-bagus. Delang wakadra kaya tikus. Sebab wakadra ora ilok kadus. Sebab mambune plemus. Sampai dicapi apa sih Den? Kurang ajar. Bikin kita bola. Jadi sampeyan wedi, Pak. Bukan urusannya sampean Den. Salira buku mawanilan umbalan. Rota denawa sampeyan tambuh kehadiran dirine kaula. Lamun sampeyan pengen weruh kula Syekh Bantong Asman. Ya, Apa maksud lawan tujuan nira sehingga melebu dening tempat panggonan aku? Apa angin tuju sebenarnya? Rota denawa. Ya, Sebenarnya dirine kaula ngemban salah sawijining tugas saking panjenengane Kanjeng Rama Guru Cakrabuana Ki Kuwu Sangkan. Nalika dirine kaula kautus kanggo nyebaraken agama Islam ananing pelosok pedesaan, cuman tanpa disengaja dirine kaula mamba alas belantara. Jadi bok pilih dirine kaula kesawonan mengganggu marang ketenanganipun pribadi ning sampeyan. Atas nama diri kaula Syekh Bentong termasuk pawongan kaula Wakadra nyuwun diampura lawan pribadi ini sampeyan. Bentong. Tadi tujuan nira iwal konon sunan jadi kurba konon. Kang nomor pertama Rama Sangkan Cakrabuana. Memang sebagai Amiril Mukminin yakni Gusti Sunan Jatipurba. Cuman dirine kaula minangka murid Ramanda Cakrabuana dadi tolong dirine sampeyan aja ganggu kelawan hadir dirine kaula, termasuk dirine kaula lamun mengganggu kelawan dirine sampeyan nyuwun diampurane. Bentong. Kula Beli gampang lawan ucap tangan di kana siran jalan lawan aku. maksud sampeyan Yen baik-baik sia harap terus na perjalanan ira lung tulung salira ajan liwat tempat
Rota Dinawa, Ya, kula memohon kelawan diri sampean aja menghalangi langkah lan tumindak lakune kaula kang nggawa salah sawijine misi kang suci saking panjenengane Ramanda Guru. Lamun andene pribadine sampean kang minangka dadi panghalang tumindak laku dirine kaula sak pendong. Niscaya anapa hadapan kelawan dirine kaula. latala ucap lan tangan dikane saliramu pentong. Abang-abang cenggeret ayam. Tadi masak konon saliramu. Lamun sampean terpaksa masih jublek laksana arca mematung di hadapan dirine kaula. Niscaya dirine kaula bakal ngerubah sikap lan pikiran kaula. Ilungane mengkonon potekan bentong. Sejauh mana saktia dira bentong. Rota Dinawa, lamun memang itu sing dadi kehendak dirine sampean sing bisa anggone ngisi saking hadapan dirine kaula. Kula kang bakal maksa nyisiakan pribadine sampean. Ayo Rota Dinawa, ogol pati lan begal nyawa kelawan pribadine sepentong. Rota Dinawa, memang sampean sakti Turmandraguna bisa mancak lan gulung langit. Namun aja merasa bangga lan tepak dada diri yang sampean. Apa pelikaton sing terselip ning pinggang pribadine kau. Pertama pusaka jude. Lamun tuh adene pribadine yang sampean tetap kepengen menghalangi langkah lan tumindak lakune kula niscaya. Apa sing bakal terjadi lan dumadi kelawan pribadine yang sampean. Potekan jadi Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikuhul absar wa huwa latiful khabir. Allahu akbar. Ya. Pundi kate? Pundi Rota Dinawane te? Hah? Pundi Rota Dinawane? Ngulati apa? Ngulati Dinawa, ngulati Mau kok? Buta kau nanti. ngulati goreng, kang ngulati buta. Goreng. Wis. Wah, sampean mana bekas lek? Wo. Sampean si angger bae bakal ana satuane mlayu. Bakal laka endang ngulati. Ya variasi deh. Alhamdulillah wa berkat Gusti Allah aja wajalah ngupai pertolongan lawan dirine kaula. Buta tersebut bisa ngisi saking hadapan kula lan sampean. Alhamdulillah. Dek, Atah, ayo dek, hilang Rota Dinawane. Suara kuntilanak duol. Mata Suara apa? Wak? Ada wong lanang loro. Sijine mane ganteng, mane kaset. Sijine kaya Sengaja gawa. Ma, bocah kemendikan ah. kula lan melu karo sampean. Kula ngomong di loro, Ma. Manusia kisah. Dewe kan bae kadang-kadang pegel. Dupasi nangis batine. Bocah karaokean apa? Didelang sing katuan ah. Bapak manusiane ya. Bunda Dede Wahi, Ayah Dede Wahi, bos ketoprak sik jaya laksana. Kanggo ngormati Bunda Dasini sing ana ning kata. Ayah Dede Kansa sing duwe kawasan Priuk. Ayah Dede Sering sing duwe pangkalan. Ayah Dede Windy supir kontainer wong sing paling sayang dewe. Bapak Tejo, Ibu Teri, Bu
Karno sing duwe kawasan Jimbre. Atine kula lemuk sabanir manil, ibarat mobil oleh ketinggal supir. Cintane sampean penting seti. Mama tuan rumah, bebe tuan rumah, mama sis paling sayang. Nangis diri banyu mata belang, diponis milih diwayu apa dipegang. Pilihan sing nyiksa hati, kaya sengaja nyakiti terang-terangan, nusuk diri. Mama tuan rumah, mami tuan rumah, wong sing paling sayang. Mangga diaturi. Kanggo siapa nah? Mimi Andi, kanggo Mimi Andi saya. Mimi Andi ke siapa nah? Mimi Andi ke siapa? Saleake godong kelapa, nang apa sampean tega mimiruli, ngawayu cinta beli balas ning bocah. Kangge sinten Mimi Haji kan, Mimi Haji sa, Mimi Haji kan. Kabeh atine wong wadon Mimi Haji, kabeh omong dilorong. Nerima lampene, duh nangis batine. Duh pasti noktuti nangis batine. Noktuti sayang kanggo noktuti, nangis diri noktuti banyu mata blaran. Diponis pilih diwayu apa dipegang. Pilihan sing nyiksa hati noktuti, kaya sengaja nyakiti. Mimi hajasa terang-terangan, nusuk diri. Mimi hajasa ke siapa Mimi kangge Mimi saya. Mimi kanggo Mimi saya. Mimi saya. Kangge sinten Mimi mas, kangge Mimi mas, Mimi mas, Mimi mas, Mimi mas, Mimi mas. Seleoke godong kelapa, nang apa sampean tega noktuti, melelara kula noktuti, beli balas ning bocah. Noktuti saya kanggo noktuti. Mimi kangge Mimi saya. Kangge Mimi kabeh atine wong wadon Mimi Haji, nang apa sampean tega Mimi Haji. Nerima lampene nggo sapaan, duh nangis batine Mama Sahrul sayang. Duh pasti Mama Sahrul roh, nangis batine Mama Sahrul. Mimi Haji Mimi nangis diri noktuti banyu mata blaran. Noktuti sayang diponis diri noktuti diwayu apa dipegat. Anoto bos bedungan, anoto bos bendungan.
Gusti terang-terang